Jan pinter ya Ram. Engko aku rene mantanku kudu wis salin ya. Oke sayang. Oke. Engko aku rene kudu wis salin lho ya mantane. Iya. Oke. Nyapa di syuting kok mesti. Wedi rapi. Lah iya. Di anggunmu. Gun. Selamat siang, ini udah berapa lokasi bos? Iki lho, mbok-mbokanku semare aku ngrias biyen yo kuwi. Ya Allah. Gak gelem. Alah, sih terapake dulu itu malah baru itu lho. Mbak mantan persis Mbak Indah Ratih loh wajahnya. Iki lho mbokku, guys. Kok mbokku? Iya, Mbok. Ya. Sing ulang gegek biyen yo kuwi. Diam simpel. Sing ulang gegek jenenge Mas Agus yo kuwi. Yo. Sekolahnya Sidoarjo. Itu ning anak iki to. Yo, rai padha ae. Ayo, Mbok. Nek tambah Mbok jak nyambut gawe to. Yo iya, Mbok. Harus semangat to, Mbok. Wong urip ora semangat. Harus semangat. Lah aku nyanyi nang nang kuwi apa? Nyanyi nang terus. Kayak pesta. Iki aja wis sambel kok nek teatron. Oh enak, kan mantep kan. Melati, nduk, melati, nduk. Jadi, melati, oke. Melati ini siger mana, Di? Melati sigere sapa? Oh iya, siger sing kono dhewe melati. Iki nek nggonku enek acara, nderono ngono mbok ambek kuwi. Semiti kak. Bulan-bulan lagi. Bojone wong. Bojomu kan ya bojone wong. Lagi. Kilo salimen sik karo mboke. Sayang sik. Caranya siwet ya mbak. Ada itu sih wes lagi bu. Ora kepada tuwek ae. Cek. Cek tuwek besok. Monopus to, Mbok. Endenge goyang sawang ngene. Sumira pangajam. Cara wedan nang monopus. Aku kan dibutuh. Ora kenapa? Kan usah. Kayak monopus kalau kita guys. Belajaran yuk, tenang, Seprono, jak rene. Ewangi rono, ewangi rene ya, Mbok. Tenan samu mbok kuwi. Tenan ya tak akoni mbokku tenan gare sukses ya kuwi. Samu. Tenan lho, bayangno wi. Heeh. Kok nyuwuk tenan wi demi Allah agak ngapusi. Titikmu jaga ombre apa pun dok? Full. Betul dok, kira dok. Hampir tanggapan kok tuku nganu anyar, apa? Diliwat anyar. Dan cowok das kabeh lho, Mbak. Mas Surya mati. Iki piye? Maksudnya kan ada sih dok. Undang lagi mantan. Hah? Lah kurang kayak undangan ya? Udah mana? Endi? Udah main loh. Barok ya. Wis bareng. Lah aku ora tok hapa-hapa dong si A. Iya, sapa nentek sih. Mau rame wae itu. Hah?
sisek Medioni, sisat sisek. Aku pendak esuk 50 tak tampani. Sakit bensin sesuk ngono lho. 10.000 tambani lah. Daripada cukup dompet toh. Ada di sini. Dari ngomong anyar rawang aku. Terusnya Mbak. Anu rangin. Manggolornya dolan ning arep sak celuk lho, kanca rene. MC ini loro, Trek. Itu kan MC. MC Saunggeling. Ini gula ya pun kabeh. Double lho, Pak. Matur suwun ya, Mbak. Ya Allah. Jangan sunan. Ada jilbaban. Jeki, sapa kan? Jeki stoe. Oh, ya anu berarti yang Sari ya. Lah iya stok. Oh. Ayo bantah senang sagung iki. Monggo samno laju minggah suwuk sing pareng mari donga barokah donga mengke bawaji ning cacahan kula mangke mboten kados adate nggih
yeneng darung dengan tutukane Sekartejo Slendro kok disendoni pelok limo Mijiriro. Oh dalange rada merem mangi. Wah Sekartejo Slendro pambukan len pawiwan puniki Bapak Budi Miwasuta Puspita Sari Asmane Mahardya Putra Mantu Khairudin paringan nambe Bapak Nurdin Atmojo Kenongorejo Pamangun bali wisma pinaringan putra cekap namung kali. Busana Piyon Sang Narawati Katon Agung Prabu Temah Merbawa Agung Busana Kanendake dipeni Prabu Jederi Narendra Tama kebekan kawibawan luhur Merbawa Sino Perbawan Nilakon Dampyak Isami Hayat Tindari Sang Narawati Surak Ambata Ubuh Garya Pindhane Gajah Amiak Glagah Pulatan Abang Sumringah Dasar wis kelakon omah Haniki Bagus Rizky Hamsa Khairudin Kadelia Kemeladang Santono Klowongso Tumuju wonten Sasana mundur. Iya mas. Lenggare silakno. Lenggare silong lho. Disilake apa? Pripun? Malas.
bijuk takut menjangkau perbuatan surat baru asian sosok tanahnya anjing jadi sing di rumah tinggal di kono jadi gak bener sing berani tenang kidul oh ada bisa nggak nih tenang sing di rumah atau sing di rumah ini ku nengenake bisa sing bagus sih tok sampai nanti ngersani wayang kulit anjing keleri mujur ngalong dayangi mabuk ngetan ratu sing di rumah mesti gak gitu oh mesti tenang dari tengen kuwi Gibran manggon kidul Prabowo manggon lor Gibran ngajeni Prabowo Rafa Allah manggon kidul Muhammad lor papunten niku mboten ngajeni Gusti memuliakan titahe sing dimulyakna kadang-kadang lali kewajibane anjir harus ambek kanji lebih-lebihnya ora kroso sering krosone nyambi kere do tejen tinggal akeh-akeh akeh milih karo Gusti Allah kepepet ya itu harus bogo kakek rombongan derek orjen nek apa layare ning kene gending apa derek sawung galing kacar kucur liyan beberan dadi sedulur beras kawak duit kawak liyan beberan dadi sanak menika patuladan jaman kuno makuno ger lendhu nek kowe wis rabi kaya pira-pira sak propirane celengono besok ragatanamu barep wis duwe cawisan ten iki jaman kuno celengan ana omah ora kaya saiki celengane rekening bank itu hati-hati kampung baru sanadan rekening bank didobel 20 juta kok Solo ini dia pakai guna kaya dateng ke ibu arsonasipun kok kendoko Kang Cokno serong aja mas ya serong kesini mas Mundur Mas. ya oke ditampi bapak ibu ditampi benjangipun badhe dinar beko menawi temanten halapai mantu budak ora muka samukawise dadi barang kawak apa nih silane samono tareng lenggah anyar sandung jegluk sing disalahne watune ya anak larung sandung jegluk biasane ngono nggih temanten putri bulan temanten kakung menika priya butuh wanita dene-dene wong lanang kok butuh lanang mesti tunggale tangga panjenengan adik kantor pos Basirun Doli ya lanang butuh lanang gantos temanten putri dilulah temanten kakung menika wanita butuhke priya kakung bilang putri, putri bilang kakung enggak anu mas di bujurnya doke dadar mas ojo begitu lombok bu sak mangkin bikin atas dulanan mulanya mantan kawak kok dulanan bu mersani putrane dulanan kondo ini kok inget zaman semanten Pak Dijo kakung bilang putri, putri bilang kakung gini Roma bebrayan abot podo sinonggo enteng podo dirasakno Ganti kedua, look kedua guys. Aku balik ini aku pindah loh, Joko ya. Ya. Tapi motorku ben ngene. Tak tunggu atau mantarmu? Ya aku bawa ya wis. Aku neng Bang Lewi. Itu malah bisa dari ini barang enggak? Ning kene amae. Ini guys warnanya blue eyes. Oh dia nih. Denim toh.
Thank you.